gendong iki kira-kira ndek dhuwit ta ora? Muga-muga ya duwe. Loh, ana tamu. Ana tamu. Ana apa? Lho dhuwit iki lho HP ku cekel. Piro? Dhuwit 500. Kowe gak duwe? Urung duwe dhuwit sing gawa. Ya ngono kok urip. Ora duwe dhuwit terus kok urip barang kowe. Iki 500. Ya, Lah nek paketane ta ora? ora. Alah, lara kok isi bayi. Oh no! Wes 500 tok. Ya. Ya wis sik, beli dhuwit. Lep. Lima ratus tak ya? Ya, enggak. Iki wis sementara gawe saya. Yo nek duit lah. Ya. Kok HP-ne tak. Oke. Kerja nek ndi kowe saiki? Aku. Aku kerja. Ane telepon iki lah anak saya. Enggak usah. Bentar gua. Iya anak saya. Halo. Halo, Mbah. Nendi? Darene tak anteni nang omahku. Saiki. Saiki. Iya. Wis pokoke ora nganggo suwe. Lho iya, Dek. Dulu Oke. loncar iki. Lho. Iki mung karepe dhewe apa kok ngokonan? Oh, sudah kehilangan duit tenan aku.